Jenisnya apa iki? Dari bakule iki hoki tapi Hoki. nyale senes iki. Dari bakule winehe hoki tapi ki kok nyale senes hoki niki. Hoki rada meleper ngono ya? Boten malah buluk. Buluk. Oh. Ini kan sumune lagi meleper kados. Hoki sing mbok tandur ning sawah kono iki mbiyen ya? Nggih. Iya, apik kembiyen. Hoki lagi buluk. Apik 3 ya anu gobis ki ya karo rendeng ini. Apa apik enak ndi nandure? Tiga niku. Enak 3.